Ana apa, Lek? Bangsah nggih. Medeni. Kula tamani godo si kuning mboten napa-napa. Lho, Tenane, Pak Lek. Estu kula semanggaken. Sapa iki? Mas sapa? Aku Antasena. Sapa-sapa kok wedi to karo aku ya ampun aku ki ya menungsa lho. Walaupun aku kaum minoritas, tapi aku juga manusia. Tolong deh hargai aku ya ampun ra ono sing gelem. Pak, oh. Mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Cilik Setyaki mundur, Kakang Antarja mundur, Kakang Gatot mundur. Aku keplayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Oh, gede banget. Ah, ya ampun. Gak kuat aku ya ampun ya. Siapa Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu. Ngapusi. Siapa Mas sing ngapusi? Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, ganteng banget. Wah. Mas, ngenyang sik to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Cengengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem, gah. Jare muni elek tawake bapakne. Pakde, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Malaya. Prajurit Tunggul Malaya nantang karo Baladewa ki jeleh nyawang gelaning jagat apa piye? Wah, nguwuh-uwuh ning kono. Ayo, aja ming Wadyabala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Baladewa kon majone lak ajare. Wah, menungsa tantanan kon piyak salandhen ajare menungsane para